kane Ger. Ayo Prat. Yo kanca ing isih gembira. Ger. Opini saya perawi. Ger. Biar. Kok yo enek to. Sugeng dalu Cak Kampret. Kuwi lujeng dalu, Pak. Pancen suasana gayeng tenan diringi perahu layar sampean jogete luwes. Kenong tiba kenong gong ya iso mapanke. Matan nggih. Niku jenenge sing seniman pelawak sing budaya. Nggih namung nderek gladen kok. Nggih mboten dados sabab, mboten dados Nggih, sabab. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wong menika ambal warsa utawi ulang tahun Cakraningrat Fans Club utawi CFC. CFC seluruh Indonesia hadir malam ini rawuh wonten mriki mapan wonten Pilangsari Kecamatan Kalitiduk Kabupaten Bojonegoro Cak Kampret. Bojonegoro nggih kula nggih nderek gladen kalian jenengan pikantuk pangestu panjenengan kula iki apa to Dok? Rada rono aku tak omong-omongan sih. Tenan Pret aku yo ndi lambe. Jembuk kuasai dhewe. Sapa sing nguasai nggih niki wau jam pinten Pak dugi mriki? Ya udakara jam 7:30 kalau mau. Oh, 7:30. Nggih, nggih. Alhamdulillah Pak Igit. Sugeng dalu Pak Igit. Wah, panggih jenengan niku remen sanget nggih Pak Igit. Anu niki teng anu acarane ulang tahun CFC nggih. Nggih. Iki dalang kok malah untune loro iki piye to? untune loro piye? Lha ngendikan kok sak komplit betane komplit tak gawe piranti gamelan wayang panggung saka ngomah saking griya nggih saking betake tresnaku kelawan kanca-kanca CFC seluruh Indonesia seluruh Nusantara. Leres ngendikane jenengan Pak Igit niki sami kempal teng mriki CFC niku kompak solid nggih Pak. Napa mleh niki mapan teng ngene Jambe Pilangsari nggih Pak. Merai dulur 4-5 pancer sing reksa bumi mriki nggih Pak. Alah iki apa kok malah HP tanduk kaya Pak Mudin. Beto sinden nggih kathah. Kathah sak kampret. Nggih kanca-kanca dagelan nggih enten Mas Jolang. Nggih sehat. Mengucapkan apa datang ulang tahun CFC Nggih yang mengucapkan selamat ulang tahun kagem CFC nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Cak Dodi. Kok lagi ketok sampean? Lho mbok ngewangi kampret joget apa piye lho? Iya, mosok kaya gajah duduk kok sok gak joget. Lah sakmene gedene apa ora ketok aku ki? Lah modelmu kaya katembat. Katembat iki sakdo aku kupinge sakdo sapa? Jenengane ampun ngoten to, Pak. Jenengan kok malah gujeng. Berarti jenengan seneng nek kula tersiksa teng mriki. Ampun ngoten lho, teng mriki niki mboten liya, mboten napa kados daerah-daerah pundi-pundi lho. Niki kawasan kula Bojonegoro. Jenengan kok sadake kok ajeng Digjaya. Mboten. Lah, ngoten lho, Pak.
Kok sajake kula badhe digawe wirang. Lah terus yoga-yoga nyatane kaya semune kaya Sing ngendang ki semone kok ngece ya Mas sampean ki. Sapa ta sapa? Sapa kuwi sing ngendang? Ringgit. Sapa kuwi jenenge? Mas Rangga. Rangga kok ringgit Rangga. iki wayang. Sampeyan aja ngono lho Mas Rangga, sampean duwe gawe aku ya buah lho. Oh iya ya. Masa Hah? karo sapa buah? Sopir. Karo Sukri. Mbok yo aja semiyo-miyo iki awake dhewe iki sak awak teng mriki paring panglipur. Napa mleh ki acarane kanggo awake dhewe, kanggo cakrane ngrek. Lah ngono lho Mas, ayo Mas. Ayo. Sithik Mas. Piye to ape piye kok. Waduh Jan, kuwi kudane lanyang-anyangen ape piye to? Sajake wis pinter-pinter ngendang sampean. Iso oh, cak dodok ngono dibagekke ngono. Cak dodok. Tak dodok mlegu. Oh. Sak dodok kalih sinten? Lah, Pak Bambang mangan gedang. Wah iya. Pak Bambang mangan gedang, kedange ditugel-tugel. Oh, tugel. Pak Bambang nyukur rambut. Piye. Rambut. Aku roh iki. Nyapa? Ya padha rambute cuma beda nggone iki gitu. Ki modele sok keminter kendange jenengan iku kok sok Guyon cak dodok. Aku ki gak iso dijak guyon, aku wonge serius. Aku ki ning kene iki wis terkenal ngurusi MBG, ngono lho. Sabang bar. Sabar Pak, aja wong emosi kowe iki melok sapa? Aku kowe nunut aja kemlete, wis miyo-miyo karo aku kowe, Walah dok sing kena mbok kekrek ya aku tok lho. Ora usah buka wati. Iya. Ndang ngono kono kalau Pak Sigit. Nggih pikantuk pangestune panjenengan. CFC cara ulang tahun ora nggo dalang iki ya kenek lho jane. Lho, malah dalang iki neh. Kowe iki piye to? Iya apa? CFC iki kok sok Cakraning Rat Fans. Kowe penggemar kene. Lah iso kok dalange ora iki piye to maksudmu, Dok? Lah CFC wah iki ora penak ki atos ki omongane. Muni piye? Iki dagelane malah aja iki sire. Mas, sing murah ya aku tok. Loh, iki ora ana sing bayar lho, Ora Dok. sing bayar, aku sukarelawan kok. Lah karek awakmu, aku sukarelawan nggih Pak nggih. Kula nderekke Pak Igit wis to ning ndi wong kene gawan kotak. Lambe-lambe dideh kowe iki asine kok. Gawan kotak kondi lho, kowe iki kenal anu tepang kali Pak Igit lagi berang menit. Ya sampean ora ngerti Pak Igit kan juga isi, saya juga isi. Oh, Pak Igit isi sarjana seni Solo, Mas. Lah awakmu isi ndi? Bali. Isi Bali apa enek, Mas? Enek. Isi Denpasar. Isi Denpasar Bali. Isi Jogja, Solo, Padang Panjang karo Denpasar. Lah ngono, apa awakmu isi Lombok? Isi Lombok nggo ndeblek kowe kuwi. Asine Pak Igit ket mau wis ape gawe mirangku kok. Kena apa itu? Ape nyiksa aku lah nyapa metune setan kok dijenengan setan dodok ki maksude piye? Maksude piye? Lah awakmu setan apa ora? Ha kene jek menungso seger waras ya kok malah kono kok ngetokno setan dodok. Rumangsane kok gampang tersinggung. Lah Sing jenenge dodok ya apa kowe tok? Lah. Lah sing nderek mriki nggih namung kula. Sing demung kuwi dodok. Oh, sing nyaron ya dodok. Lah tapi kan sing ngurusi MBG kula. Oh ya syukur nek kowe krasa. Lho, berarti ya setan kula. Lho ya aja nyesu to Tan. Lho, malah ngenyek aku setan neh kowe iki. Aku ki rene iki ya seneng ya susah lho Mas. Senenge nggon apa, susahe nggon apa? Senenge saged dereke ulang tahun CFC yang ke-8 tahun luar biasa. Mugi-mugi CFC tambang rembaka, solid, rukun, kathah rezeki Allahumma. Amin. Sing penting solite niku lho Mas. Ketika ulang tahun CFC aku terus kelingan sejarahmu biyen. Nyapa? Ulang tahun CFC pertama mapan lapangan jeruk Rembang. Sore rekae wong loro teko glenuk-glenuk. Tak kei blangkon, mengko munggah karo julang. Tempuke gawe iki rawani munggah. Kuwi CFC sing pertama. Lah iki kanggo nebus dosa CFC ulang tahun pertama, bengi iki dekne munggah. Lah ya tetep karo aku. Lah iya. Yen Biasane ora sambuka. Mboten, Pak. Kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki Mas. Nyapa kok ngeling biyen saiki tataplah ke depan apa yang akan kita raih ke depannya. Yo ora roh. Wong nek apa mikir gurine kuwi gak iso maju, Mas.
Tak omongi kuwi. Lah, Bu. Lihat ke depan, kita harus raih cita-cita kita. Lho, ngono lho. Kados Pak Igit niki alhamdulillah saged panggih jenengan nggih, Pak. Iya. Jenengan kok malah sakniki ketinggal awake kuru ndak Yo mikirke kowe kuwi kok. Karena bagian binaken mikirne mikirke awakmu. kula to. Mengucapkan apa datang CFC yang ulang tahun yang Nggih depan. mau mugi solid, Pak. Rukun. Soalnya napa mawon wonten organisasi mawon nek mboten rukun wah mboten saged dangu. Ngoten lho. Berarti nek ora rukun ora iso. Ora iso suwe. Lah, Kowe iki ngandani sapa? Iki ngandani awak kula ki apik. Ya wis. Nggih, nggih. mulane to sing rukun. Lah, ngono lho. Matur nuwun dhumateng CFC sedaya kang pareng rawuh. sedaya matur sembah nuwun. Rombongan pirang-pirang pirang-pirang bis. Luar biasa, Pak. Saking Yogyakarta, Semarang, Kudus, Bojo, Jepara, Kudus, nggih Grobogan. Boyolali. Wah, komplit. Luar biasa panitia wau nggih kompak lho, Pak. Kompak pripun? Wah, luar biasa panitia wedok ngerti aku histeris ya Allah. Enek sing njaluk foto. Cekrek bareng didelok. Lho, aku iso foto karo gajah. Gajah nyerongkol kuwi pimpinane Mbak Rin kuwi wis greget. Sampeyan ora ijen ning dikancani karo Mas Julang. Lah, lho. Mas Julang sinten to? Kok dereng tepang kula? Lho. Masa urung kenal. Urung kenal aku karo. Jenenge nyepelekke Julang ora kenal. Lah dereng ngertos kok. Lele kene aja tak pamerke untumu aja kene aja. Nyepele ditabuhi no aja ditabuhi aja. Nek. Oh, wibawane wis ketok. Nek dagelan wibawa ki iringane cetek neng. Wibawane iki lho sing dipamerke napa? Lho lah endi wonge? Mas. Iki lho. Wibawa kok tabuhan setan. Tuk nyeng setan. Ben kowe ketok wibawa, men ketok diwedeni karo dodok karo kampret. Iki ora wedi, kowe iki ora wedi. Lah nyapa? Wah, iki malah ngece. Wong semene kae iki wah lah. Awakmu metu alah dodok. Iki metu alah dodok bareng Julang. Lho kok iku barang muni ngono. Dadi awake dhewe iki bengi wong telu lho. Apa wae nek ora rukun ora suwe. Nah, Nggih. Apa ae ra rukun mesti ora suwe. ora suwe. Kok kaya nyemoni aku ya wong iki. Ora. Maksudnya pripun to Mas jenengan iki? Lah iki nyatane ngantek 8 tahun iso nyawiji CFC kaya ngene iki ora trimo ming saka endi-endi. Seluruh penjuru dunia iki sing diarani rukun. Lah awakmu muni aku sing wong kene ngerti kene iki ana pirang desa, pirang RT, pirang RW. Ngerti apa ora? Lah omongane bener Mas iki. Pirang RT, pirang RW apa apal gitu? Lho kali tidu iki muni penguasa MBG ngertimu ngirisi tempe. Nek wejo. Lho 18 desa. 47 dusun, 79 RW, 292 RT. Lho iki apal. Mriki nderek kecamatan pundi Mas? Kali tidu. Wah, apal. Kene iki mbek Pak Muhadi. Loh, CS kalih Pak Muhadi pun Akrab omahku dienggo laskar buah iki perpanjangan meneh kok. Alah, tidak mungkin omahe sampean wis kadol. Ya dituku Pak Muhadi kuwi. Omong nek ngontrak ngono wis to Mas sampean. Aku malah ngalah gara-gara Pak Muhadi pun Mas Julang kula perpanjang saiki ambek bojoku manggon ning Kiwan wae wong. Ning jeding. Jeding kuwi. Ancen sampean wis dipadakno karo percil po yuyu trae kok. Ayo kaya Anu Pak Igit, ki Mas iki apik, Pak. nyapa? Lek ngendikan ya tas sayangi siji. Apa? Ababmu lho Mas, gak enak. Iki mbuh mau ibu-ibu mbuh masak apa tak olah ale kok ndas kabeh mbuh apa ngene. Ana sing wah lah. Iwak daging. Iwak daging apa? Iwak pitik ki gulu karo ndas ki mau. Tak cokot maneh niye. Kok maneni? Lah tak cokot gulune mah cucuke mrene. Godhoke kurang suwe. Ora paling ya pite roh sarange paling. Sarang Lah kuwi kaya sarang cangkem to. Kok cangkem to? Kurungan. Wes, Aku kok malah wedi karo lek iki ya. lah nyapa to, Pret? Lek nek omongan ku lho kok wedi aku malah. Lho,
Ya iki sing jenenge dagelan Apa? Tanogo. Ngerti pora lho, ibu-ibu sing pojok kono petengan. Piye? Ngerti jenengan ngendikan jenengan omongan Heeh. biasa. Bareng ngerti aku terpesona. Roh aku omongan buke pojok dhewe melok ngene. Gumun berarti gumun. Gumon apa ya roh untuku melok mobat mabit kuwi kok. Nggih, pun santai mawon buke niki untune tak totone dhewe. Tenang mawon iki untuk sopaan iki sing asli mboten ngeten iki. Nggih. Sing asli malah merongos nebune sampean. Iso ben diganti untu. Untuk apa? Untu kire. Aku serata kulaan. Dungane napa kagem ulang tahun CFC? Sampean rene lho, Mas. Ben ketok lho, ngono. Cek. Grup to awake dhewe. Aku ora ndek grup ora apa-apa. Ora mikir seragam kembar ya, Jek. Ora mikir seragam kembar, ya ora mikir dibodoni. Mas, wong ning alam donya ki dindum berpasang-pasangan, paling gak sampean kudu duwe grup kaya aku karo kampret ngono lho. Jere grup kok ngene iki lho gambare ya apa. Nyapa to, Pret? Klambi kok kaya ngene iki lho piye iki. Kowe iki lho karek nganggo cerewet kene sing pesen online meneng ae kok. Lah ngene mbok kekrek 250. Ayo dipecat neh lho. Oh iya. Ya nggih Pak Guru Dedek ngapunten Ayo. nggih. Ayo Ru. Monggo Mbah ditungaki, Mbah. CFC muga-muga tansah ngrembaka. Amin. Melu nyengkuyung lan melu melestarikan budaya khususnya wayang. Leres, Mas. Sansaya bengi iki manggon ning Kali Tidu sing rawuh ki rena-rena berbagai macam lapisan. Nggih. Dari penjaringanipun bapak-bapak dewan, wonten Pak Muhadi, Nggih. terus wonten CFC Jogja dan sak piturute sing ngeri meneh iki mau lho. Sinten? Naripah Ketua Bank Mekar ya rawuh. Sapa Mbak sapa? Mbak sapa Ketua Bank Mekar? Bu Naripah. Kowe kok kenal Mbak Jo? Apal to Mas sampean? Gayane takok, Bu Siket ya duwe ngono kok. Layak angger kemis kok terus ning omahmu sore-sore ngono kae. Sore-sore kumpulan. Ngene ke do ngadeg karo muni piye to kowe? Ini kaya mengucapkan sumpah. Sumpah Bang Mekar piye? Nun sewu lho Bu Sigit, kula kondo terus terang lho. Piye piye? Ya. Mergo aku ora tau ngeterke budal dhewe bojo kowe. Wong wedok-wedok niku anggere sedya nglumpuk ngadeg sret nggawa bukune karo jenenge dhewe-dhewe. Heeh. Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Terus Apabila yang lain tidak membayar, anggota harus nalangi. Mulane pinter Bang Mekar iku anggotane 10 nek ora ono bayar siji sing nukari kancane dhewe kok, Pak. oh iya. Yes, pokoknya piye-piye utang itu boleh jangan sampai besar pasak daripada tiang. Wah. Kaya ngono kuwi lho. Iya Lek. Ya apane usirahmu isine slotok wae ngono. Slot piye to? Piye to? Slotono, slotora, slotono. Ape ngomong nek iki kere ngono wis to kok iso. kayu ora. Wong ki aja mikir utang nek iso ki wong urip ki ning alam donya ki nabung nyelengi kaya aku ora tau entuk jenenge utang-utang tak siriki Mas. Alhamdulillah. Lho, Masa lho senadyan kula dagelan tapi kena nggo percontohan nyelengi Mas. Menabung. Menabunglah selagi sampean iso nabung sebelum hari tua. Ngono. Akeh tabunganmu saiki. Lho tabungan kula alhamdulillah Mas. wis entuk piro? Entek nggo nyicil tak ndari. Oh nyelengi iki awakmu dadi celeng ngono kok. Dadi celeng nyerongkol dengkelmu kuwi kok iso. Wis kowe jenenge Karo peresmian masjid Jo iki berarti. alhamdulillah Pak Igit. Masjid Laskar jenenge. Masjid Laskar. Al-Laskar. Alaskar, Masya Allah barokah sedaya dadi amal dunya akhirat. Donga nganggo basa Arab lho rek kowe. Kowe suwe dadi kerja ning Arab Saudi ngono. Donga ngangge basa Arab. Iya. Engko awake kobong. Aku ki anake jin apa piye? Ya aja nesu Mas, modele nek nesu kaya ape ngidoni wong sampean. Ora ngidoni wong terae iki lambene nututi untu kok, Dok. Lambe nututi untu. Piye? Barakallah. Sedaya dalu punika Arepe kok barokah tok. alhamdulillahirabbil alamin. Heeh. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuwi gak patekah, Lek. Kuwi cah TK apa lho, Lek?
Iku Arab apa ora? Arab. Lah iya. Aku kok goblok men dadi iki. Srapopo rapo sing penting awake dhewe rukun. Lah, Yo. rukun ben suwe. Iya. Jadi supaya rukun ya ngono kuwi iya kana butuh wa iya kana stain angger eling kuwi awake dhewe nggopo sombong. Nggih. Sombong omah kuwi wis sombong napa daleme Pak Muhadi lho, ngerti ora? Aku pe mlebu bingung lawangi tutup kabeh ngono. Kok iso tutup kabeh iki Aduh, lho. aku mau rono tutup kabeh. Lah piyayine lenggane kene. Lega teng mriki jenengan dugine telat kok. Dikandani mau sing jaga Pak Muhadi mboten teng dalem sampun tindak mriko. Wah. Sugeng dalu Pak Muhadi. Sing pundi ta piyayine? Mbok Sing ndi to Mas kok? Mau guyu kabeh kok. Sewu peci. Seto iki ngertos tenan mboten to Pak Ki jane iki jere wis hafal mpun ngeten kalih Pak Haji Muhadi. Lah wis kadung ngene iki terus pas Pak Muhadi ngene iki nek mataku ya terus ya angel to. Ya paling kan ngerti langsung nika lho piyayine ngoten. Pak Muhadi. Sik jempol kok bablas saya jempol apa to iki? Ayo wong ora arti lenggahe wis ning ndi ngono kan ya. Sing alon-alon Mas, alon tes ngoten lho. Sugeng dalu Pak Muhadi. Pak Muhadi sugeng dalu. Sik to sampean ngerti tenan po jempol kok mlaku terus aja Lah nih. yo aku iki urung ngerti lenggahe ning ndi kok ya. Lah kuwi lho sing agem peci, bajunipun kotak-kotak. Oh, malah nggih Bapak malah piyayi wis jan luhur tenan we. Piyayi antengi ngono kuwi ora kaya awakmu. Lah dodok piye dodok? Lemu potongane tok jerone merungsunge ra karuan. Lho, santai. Santai kaya Wong aku kok. lemu ki lambang kemakmuran diopeni bojo, diopani wong tuae wong lemu kados panjenenganipun Pak Muhadi. Lho, gagah gedhe dhuwur pantes Aja aku. madakno karo Pak Muhadi. Pak Muhadi gedhe dhuwur iki mergo piyayine ayem awakmu iki ngempet dadi mlendung jero. Ngempet apa to iki ngempet apa? Pikiran yo sembuh to. Oh iya Nek jolang kampret ki pelawak-pelawak sing sehat. Lah, Sehat. Wiwit dhuwur sirah nganti tekan sikil kuwi sehat. sehat. Kula Jolang alas ya topo kowe dagelan ora ndek gulu no. Lah, lho ngece wong ki. Aku ki dilairno ki letet enek gulune komplit kok sak pirantine awake. Coba. Tak tes jolang. Kok kene mlaku rono. Engko tak undang. Ah, mlaku jauh. Ini buktine ndek gulu kaya jolang. Sugeng dalu Mas Jolang. dalu Pak Igit. Oh, melengak. Oh. Cuk kampret. Ah. Oh. Mlaku. Wah, sugeng dalu Mas kampret. Wilujeng dalu, Pak. Wah, melengak ngono enak. Dodok. Sugeng dalu Mas Dodok. Sugeng dalu Pak Igit. Lho, balik sak awake ora ndek gulu. Ya toh, coba jolang. Ah. Ya toh, ora Iki lho apa-apa. dagelan sehat iki. Dagelan Aku anggere ora Pak Igit ra apa enak. iki wis delokno iki jenenge wong sehat. Nah, dalu Mas Jolang. Dalu Pak Igit. Dalu sirahe iso mlengak, awake tetep adep rono. Kampret, walu ret. Ape ning ndi kuwi ape ditoling pasar kali tidu lho. Wis to sing penting rukun. Ayo, mlaku. Malam Mas kampret. Malam Mbak Ikit. Oh, iso. Mlengak sirahe tok pentas. Dalu Mas Dodok. Dalu Pak Igit. Oh. Piye kabare? Alah. Sak awake tadi. Pancen wong lemu ngeten iki gulune niki bek karo lemak mulane ape mengos gulune tok mboten saged. Ngoten lho. Ini kepala, ini pundak, Nggih. ini lutut, ini Nggih. kaki. Coba kampret. Nah, kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, hidung dan pipi. Oh, iso julang. Ya, jaman TK. Kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, hidung dan pipi. Dodok. Lagune cah TK. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, kaki, pundak, lutut. Alah. Lutute iso ning kene. Aku malah kaya wong ayanen to dina iki. Ayo. Sindene ditanjake nggih. Tajake. Pokoke akhir dodok bar koso gedi sindene tanjake. Piye carane aja nganti males dalange. Jenengan apa sakit kotas kula? Piye? Awak kaya gerbong ngono. Ora iso menggok. Slendro sama. Coba tak pilihke sing gadis. Nggih. Sing gadis. Nggih, gadis. Sing pundi, Pak? Sing gadis iki Mbak Lila.
Oh, SPD, Lila Pangestuti SPD. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Kula nggih SPD, sarjana pendidikan. Sopo? Kula Sopo sing takon? lho, kan nggih diumumke. Oh, iya. Kersane padha karo liyan-liyane. Oh, guru nggih. Guru pundi Nggih. Mas dadak sampean? Kula guru nglajeng. Cedak ki mriki. Purwosari caket. Oh. Niki nggih, niki apa? Kowe MPD. Niki nggih SPD terus e. Jolang? Nggih, Jolang SPD sampun pedodel niki kan. Aku ki kok ya awake dhewe ki ora nganggo ngono-ngonoan. DRS wae meneng wae. Dokter Andes. Dokter Andes sapa? Lah DRS iki Dokter Andes, Mas. Dodol rokok surungan. Mbak Lila jemre, Mbak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kor. Niki to Pak sing tasih legan kenya niki. Oh, nggih nggih nggih. Selamat malam Mbak Lila. Malam Om Sangu. Kok Jadi ketemu ponakane ki wajire disangoni. ponakan ki nek wis pas gak maca. Ngene iki, Pak. Berarti aku gak mbok anggap. Lho ya tak anggap ning syarate siji. Sangune. Lho iya sangune ki urung cetha aku ki. Teng mriki mboten mikir duit. Alhamdulillah. Teng mriki ku ulang tahun CFC sing digoleki apa to? Pas seduluran. Insyaallah lek dulur kathah ku rezeki nggih nututi dhewe. Nggih ngoten nggih Mas Jolang. Nggih, dadi dulur karo duit mbok pilih ndi? Ya duit sementara. Tak pikir dulur. Kowe nunut kene jek solare. Wis to sabar. Duit iki saka huruf D U I T. D iki doa, U ki usaha, I kuwi iman, T kuwi takwa. Oh, ngono, Cok. Oh, krungu apa ora kowe? Awakmu lho krungu Ora ora? krungu kula. Doa usaha iman dan takwa niku ta. Heeh. Nggih ngertos ta. Mbak Lila, iki ana Mas Jolang, ana Mas Kampret, ana Cak Duduk. Upama padha legane kuwi milih sapa di antara tiga iki? Kula nek niki sampun blenger. Nek kok alah apane sing kena dirah kula niki mawon. Wah. Ya Suka ndang yang tek. kecil dan mungil. Ndang tekno nek pengen ape nyicil bange rewel kuwi. Gini. Santai no santai. Iki wis serasi. Dek cilik, aku cilik, anakku cilik-cilik. Terus? Digawa ning nggone kali Panggarangan. Nuwun sewu Mas Dadak nggih. Kowe mbek kuwi. Ampun cemburu nggih. Ora nggo apa? Cemburu karo siluman kes-kes nggo apa? Makasih. Kowe milih kuwi ra masalah. Aku wis duwe pasangan dhewe. Sama. Apa? Sri Kandi, Reni Sri Kandi. Ih. Wayu. Ketoke Allah ning asline. Lho, nggih to. Iki Membo Joko Kendil. Oh. Masa ta? Iki Membo ketoke elek ning asline, Mas. Asline piye? Nemen e. Reti ora Sri Kandi kok dadi Joko Kendil. Nek ora arti sejarah iki mbok meneng. Ngawur men ketoke pantes ngono lho. Sri Kandi ki wayang Joko Kendil ki toprak.